Ramutane anak, susune. Aku menangis. Prut. Menangisku karena rindu. Ku bersedih. Prut. Mau pengajian baca sholawat bagus. Mau makan. Woi, krungu apa ora? Aja wedi lahiran. Yen sing lanang jaluk langsung nyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bisa nek kurang kompak jawab salame, seneke pun telas. Seneke pun telas. Empun telas. Terus kurang. Kurang. Siap kompak, siap. Siap kompak. Tak dongakno sing purun jawab salam kanthi kompak, muga-muga uripe berkah. Rezekine berkah. Umure tambah. Rezekine tambah. Bojone tambah. Bojo ta siji bae. Bu. Bu. Bojo siji bae ya. Setuju? Setuju? Aku ora wani takon wong lanang. Siap kompak, siap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi an'ama alaina bi ni'matil imani wal islam. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Hadaratul mukarramin wal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh bini sepuh, para asatid maupun asatidah, wabil khusus Bapak Ustadz Ahyadi. Leres mboten? Putih tiange. Ngapunten Pak Ustadz. Nggih, Bapak Ustadz Ahyadi, Bapak Ustadz Samroni pundi? Oke. Kemudian Bapak Tohanya mana, Bapak Toha? Saya Pak Toha yang saya hormati. Bapak Kepala Desa atau Pak Kuwunya hadir? Pak Kuwu, Pak Kuwu, Pak Kuwu atau yang mewakilinya yang saya hormati. Kori kita Ustadz Ibrahim, mana tadi Ustadz Ibrahimnya? Ustadz Ibrahim. Oh iya, yang saya hormati. Ya. Ketua Panitia yang saya hormati pula, pembawa acara Mbak Sinten, Mbak Fitri, Mbak Fitri yang saya banggakan. Grup Hadroh dari mana Mas? Hadrohnya dari mana? Dari sini, bukan dari sana ya, tapi dari sini katanya, bukan dari sana. Dari sini, grup Hadroh dari sini yang saya banggakan. Kepada segenap panitia yang datang ke rumah saya ke Tegal, Bapak Toha tentunya, ya, Bapak Nahrudin, mana Pak Nahrudinnya? Oh iya, kemudian Bapak Slamet dan juga yang lain. Matur nuwun telah datang ke rumah saya Kabupaten Tegal, mudah-mudahan Allah beri keberkahan. Terakhir kepada bapak-bapak, ibu-ibu, para sederek ingkang tansah kawula hormati. Pertama yang paling utama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu yang telah memberikan nikmat-nikmatnya kepada kita semua. Sehingga pada malam hari ini kula kalih panjenengan saged sareng-sareng kempal wonten mriki dalam rangka memperingati Maulid Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kanthi kempalipun kula lan panjenengan sedaya wonten mriki menjadikan tambah cintanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin Allahumma. Yang kompak Allahumma. Tambah kompak lagi Allahumma. Oh, harus ngotot. Ngotot-ngotot maning lah. Endah bareng-bareng ngotot kok kaya kowe. Salawat beserta salam semoga senantiasa melimpah kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang telah membawa kita minal dhulumati ilan nur. Dumateng para bapak, para sederek, para rawuh, para ibu ingkang tansah kula hormati. Perkenalan rin, Ibu, nggih. Perkenalan rin, Pak, ya. Nama saya Misbahuddin dari Kabupaten Tegal, Jawa Tengah. Ya. Saya beberapa kali ngisi di acara TV. Di Kompas TV saya sudah sekitar hampir 6 tahun. Acara pagi Mutiara Iman di Kompas TV. Saya ngisi lagi di TV One dua acara. Pagi Assalamualaikum Nusantara tayang jam 3.30 pagi sampai jam 4. Kula nderek tanglet jam 3.30 kira-kira panjenengan wis tangi nopo dereng? Jawab. Wis tangi nopo dereng? Jawab. Oh, durung. Sing wis tangi ya akeh, sing durung tangi ya sing ngiler be. Kowe jawab dewek. Kemudian di TV One acara live Damai Indonesiaku tayang setiap hari Sabtu dan Minggu ya di TV One. Ngisi lagi acara iNews TV Cahaya Hati Indonesia. Insya Allah bulan-bulan ini kulo jadwal syuting ke Jakarta. Doakan semoga lancar. Allahumma amin. Juga pernah syuting dengan Kiwil. Kiwil paham, Bu? Kiwil paham, Mbak? Saya syuting 3 hari dengan beliau itu. Ya, panjenengan kenal Kiwil, kenal boten? Kenal boten? Tukang apa ya? Tukang apa? Rabi. Tukang rabi. Tapi walaupun beliau tukang rabi, saya tidak mau ikut. Tidak mau ikut, cukup satu saja. Yang penting selamat dari dunia sampai akhirat. Alhamdulillah saat ini saya bisa bertemu dengan warga Desa Dadap, Kecamatan Juntinyuat. Ngapalane kangelan, Pak. Kecamatan Juntinyuat, Kabupaten Indramayu, Jawa Barat. Mudah-mudahan bermanfaat. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terkait dengan adanya acara peringatan Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, umat Islam yang ada di dunia kebanyakan dengan datangnya bulan Rabiul Awal atau biasa disebut di Jawa itu namanya bulan Maulid. Bulan Maulud apa Maulid di sini, Pak? Mulut Mulut bareng mu cangkeme muncis ya. Mulut. Nah, umat Islam sedunia kebanyakan mengadakan acara peringatan Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebabnya apa? Pendapat yang paling kuat bahwa lahirnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu di bulan Rabiul Awal, biasa disebut di Indramayu namanya bulan Mu ya, pinter ya. Walaupun sebagian kecil umat Islam mereka tidak mau memperingati Maulid, silahkan, tidak jadi masalah. Tetapi seandainya yang biasa mengadakan acara peringatan Maulid, lanjutkan bareng, lanjut lagi, lanjut. Tetapi memang harus menata hati, Pak, Bu, harus menata hati, meluruskan niat, karena niat ini akhirnya menentukan hasilnya baik atau tidak. Dalam sebuah hadis sahih riwayat Imam Bukhari, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Innamal a'malu binniyat." Sesungguhnya amal-amal itu tergantung daripada niat. Salah satu tujuan umat Islam memperingati Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah karena bergembira dengan kelahirannya. Tak melu takon, Pak, Bu, jenengan gembira napa mboten, Pak, Bu? Gembira napa mboten? Dengan lahirnya Nabi Muhammad gembira mboten? Gembira. Kegembiraannya itu mengadakan acara peringatan Maulid. Gembira sebab Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah membawa rahmat untuk alam semesta. Dalam Al-Quran surat Al-Anbiya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Dan kami tidak mengutus kamu illa rahmatan lil alamin, melainkan rahmat bagi alam semesta. Jadi Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan di alam dunia adalah rahmat. Sedangkan, Pak, Bu, ketika datangnya rahmat itu dianjurkan oleh Allah supaya bergembira bareng, bergembira bareng, bergembira. Al-Quran surat Yunus, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu huwa khairum mimma yajma'un." Mohon maaf, Al-Quran itu bahasa Arab, Pak, Bu, harus diterjemahkan. Silahkan panjenengan milih, Pak, diterjemahkan pakai bahasa Inggris apa bahasa Indonesia? Jawab. Pakai bahasa Inggris apa bahasa Indonesia? Jawab. Bahasa Inggris aku ora bisa sih. Ki Bansri bisa ora? Bisa aja bahasa. Pembawa acara ini bisa ora? Bahasa Inggris? Bisa. Alhamdulillah ya. Wis bahasa Indramayu ya, atau bahasa Indonesia lah, nasional. Tegal. Tegal. Pinter. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi. Katakanlah dengan karunia Allah dan rahmatnya. Fabidzalika falyafrahu, maka dengan demikian itu mereka bergembira. Jadi mereka bergembira. Ya. Ketika kita memperingati Maulid ada landasan gembira, anjurannya langsung Al-Quran surat Yunus. Karena Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah rahmat, rahmat yang paling besar, terutama kita umat Islam. Alhamdulillah. Begini, Pak, Bu, ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam gembira dengan hari kelahirannya, dengan cara apa? Rasul berpuasa setiap hari kelahiran. Kelahirannya Rasul hari nopo, Pak, Bu? Hari apa? Bener Senin, Bu? Senin, Pak? Ora ganti Selasa, ora? Ora, tetap hari Senin. Itu diakui langsung oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dalam sebuah hadis sahih riwayat Imam Muslim, An Abi Qatadah Al Ansori radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suila an saumi yaumil isnin. Rasul pernah ditanya tentang puasa di hari Senin. Hari Senin sampai saat niki nggih, Bu, nggih? Leres mboten, Bu? Puasa hari Senin hukumnya nopo? Sunnah sampai saat niki. Rasul pernah ditanya oleh sahabat tentang puasa di hari Senin. Faqala, Rasul jawab, Dzalika yaumun wulidtu fihi. Pada hari itu saya dilahirkan. Yang mengakui lahirnya hari Senin langsung Nabi sendiri, yaitu Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasul gembira dengan kelahirannya, kemudian berpuasa setiap hari Senin. Ada lagi non Muslim bergembira datangnya lahirnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Siapa itu? Abu Lahab. Abu Lahab. Abu Lahab niku pamannya Nabi, tapi non Muslim. Ya. Ketika Abu Lahab ini mendengar ponakannya yang bernama Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam lahir, ya, Abu Lahab bergembira. Kegembiraannya itu dengan cara memerdekakan budaknya yang bernama Suwaibah, dimerdekaan. Nah, dalam mimpinya Abi Lahab niku karena mati dalam keadaan non Muslim, bahkan sudah dicap menjadi orang yang tidak benar. Di Al-Quran kan wonten, tabbat yada abi lahabin wa tab. Nah, sudah dicap bahwa Abi Lahab ini orang yang celaka. Tetapi setiap hari Senin, Pak Bu, ini diperingan dosanya. Setiap hari Senin diperingan dosanya terus setiap hari Senin. Kenapa diperingan? Sebab waktu hidup di alam dunia pas kelahirannya Nabi itu seneng, gembira. Seorang Abu Jahal meninggal dalam keadaan non Muslim, di alam kuburnya ini diperingan dosanya. Nopo malih kulo kalih panjenengan, insya Allah mati dalam keadaan husnul khotimah. Amin Allahumma. Amin. Allahumma. Amin. Ya Rabbal Alamin. Insya Allah, Pak Bu, manfaatin niku langkung kathah lho, Pak, Ibu, nggih. Mulane seneng nggih lahirnya Kanjeng Nabi. Saking senenge mengadakan acara pengajian, hadroh, dimulai sambutan, pembacaan Al-Quran, tausiah, ya. Ini rasa gembiranya dengan kelahiran Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian nopo? Yang kedua, tujuan daripada memperingati Maulid ini, panjenengan medal saking griyo bertujuan mencari ilmu atau menuntut ilmu. Menuntut ilmu bahasa mrikine napa, Pak, Bu? Golek ilmu bahasa mrikine napa? Pas Slamet di, Pas Slamet. Bahasa mrikine napa? Menuntut ilmu sami nggih. Nah, keluar dari rumah panjenengan bertujuan menuntut ilmu tentang apa? Tentang sejarah kehidupan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Menurut saya ini termasuk menuntut ilmu. Sedangkan menuntut ilmu itu hukumnya wajib. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, "Talabul ilmi faridatun ala kulli muslim." Mencari ilmu itu hukumnya wajib bagi setiap muslim. Moga-moga termasuk kalau kalih panjenengan Allah berikan panjang umur, diterima ibadahnya. Amin Allahumma amin ya rabbal. Napa, Mas? Kopi. Wong dia pikir dia minum kopi ana maning. Wah, alhamdulillah. Kopine ana, putih ana, larutane ana, susune laka. Lake bahasa Tegal, laka, susune laka. Matur nuwun, Mas, matur nuwun. Tiange pundi niki? Matur nuwun nggih, matur nuwun. Jajane mboten usah nggih. Nggak usah jajan, jajan makin repot. Ya kok pancere ana ya sing Tegal ngawal, soalnya bukan ngorong kayak kowe ya. Ya Allah. Ngapunten, mangke iki kula ceramah dugi pundi, barang wonten kopi bisa kelalen kabeh. Niki kan jo ngendi, Pak? Niki kan jo ngendi? Menuntut apa? Ilmu, menuntut ilmu. Kita umat Islam diwajibkan untuk mencintai dan memuliakan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam sebuah hadis riwayat Imam As-Sujja, derajatnya dhaif. Tercantum di salah satu kitab, namanya kitab Jami'us Sohir. Kitab Jami'us Sohir itu 2 juz 1 jilid, karangannya Imam Jalaluddin As-Suyuti, salah satu ulama besar ahli sunnah wal jamaah. Hadisnya begini, Pak, Bu: "Man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Barang siapa yang menghidupkan sunnahku, faqad ahabbani, maka sungguh termasuk cinta kepadaku. Wa man ahabbani, dan barang siapa yang cinta kepadaku, kana ma'i, maka ia bersamaku, fil jannati, di dalam surga. Barang siapa yang cinta Rasul, benjang bareng-bareng nang surga. Mugo-mugo termasuk kulo kali panjenengan. Amin Allahumma ya rabbal alamin. Sekarang ngoten, Pak, Bu. Ciri-ciri orang yang cinta Rasul itu bagaimana? Niku wonten ciri-cirine, Pak. Salah sijine napa? Sering membaca sholawat bareng. Sholat lagi, sholat. Rasul pernah ditanya, Pak, Bu, bagaimana cara baca sholawat ya Rasul? Dalam kitabnya ini, kitab tafsir Ibnu Katsir, Rasul menyontohkan cara membaca sholawat. Apa, Mas? Oh, bukan mengenai kopi maning. Cukup satu ya. Rasul menyontohkan bagaimana cara baca sholawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hampir sama dengan yang ada di tahiyat. Ngapunten, kok kenapa kadang ada orang membaca sholawat pakai sayyidina? Wonten boten nggo sayyidina? Sing ora nggo sayyidina ora apa-apa, ora apa-apa. Contohnya, Allahumma sholli ala Muhammad, bareng yuk, Allahumma sholli ala Muhammad. Ada yang pakai Allahumma sayyidina wa maulana Muhammad. Kalau tanya sama saya, "Om, baca sholawat yang pakai sayyidina dengan yang tidak itu lebih baik kan mana?" Saya jawab dengan tegas, lebih baik pakai sayyidina. Kenapa? Itu etika tata krama. Ketika memanggil Rasul, menyebut nama Rasul, jangan langsung Muhammad Muhammad, kurang pas menurut ahli sunnah wal jamaah. Maka apa? Ditambah dengan kata sayyidina. Itu namanya penghormatan, Pak, Bu. Niku penghormatan. Contoh, mohon maaf, tak melu takon, kula tak ngadeg ya, Bu, ya. Bu, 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 tak ngadeg ya. Boyang ya, tak ngadeg. Aduh, aduh, boyoke lara. Bukan dipoyoki kene wadon-wadon, Pak, isin nong wis ora kuat ngadeg. Kuat ya. Ya. Panjenengan kenal kali Pak Jokowi mboten? Pak Jokowi kenal mboten? Maksudnya jenengan kenal kali Pak Jokowi mboten? Sebagai apa? Hampir dua periode. Contoh, Pak Jokowi datang ke desa Dadap, Indramayu, teng riki, Indramayu niki. Teka maring panjenengan disapa dengan bahasa-bahasa Indramayu Dadap. Tapi waktu mengundang langsung namane, "Jokowi, Jokowi, meneo mampir ning desa Dadap," pantes napa mboten? Pantes napa mboten? Paling tidak niku, Pak, Bu, ditambahi dengan kata Pak, ya kan? Tata krama penghormatan nggih. Pak, syukur jabatan presidennya itu di bawah. Contohnya ngoten, "Pak Presiden Jokowi, monggo mampir ning desa Dadap." Pantes mboten? Pantes mboten? Pantes, kewes, luwes. Langsung diundang pakai Pak, syukur jabatannya dipanggil. Tapi kalau langsung "Jokowi, Jokowi, silakan no mampir di Dadap," pantes mboten? Kelasnya Jokowi baik, Pak, Bu. Disebut langsung namanya ora pantes, nopo malih Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tentu lebih ora pantes. Oh. Ora pantes ya. Lah, mulane luwih apike Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Bareng yo, Allahumma sholli ala sayyidina. Bagus. Nah, ngoten. Ciri-ciri orang yang cinta Rasul, Pak Bu, salah satunya sering membaca sholawat. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Ya. Ciri-ciri orang yang cinta Rasul niku sering membaca solawat ya. Niku ciri-ciri nih cinta Rasul, seperti halnya orang yang sedang jatuh cinta. Jatuh cinta ngerti apa ora, Pak? Hei, jatuh cinta ngerti apa ora? Ngerti ora, Bu? Jatuh cinta. Oh, kowe zaman kemiyen berarti, zaman dulu ya, sing dijodoh kenal ya, dadi ora ngerti cinta. Eh, zaman ayeuna, ayeuna, wah, jodoh ndak mau. Seperti halnya orang yang sedang jatuh cinta, mau tidur ingat kamu. Terus betul, mau tidur ingat Kamu. Bareng, mau tidur ingat, Kamu. Bangun tidur ingat, Kamu. Mau makan ingat, Kamu. Ada monyet ingat. Oh, pacarnya kayak monyet ya, jadi selalu teringat. Kayaknya di lagu apa ya, Evita malah kayak jatuh cinta kepada Rasul ya. Mau makan teringat padamu terus, terus ya, kayaknya kayak itu ya. Mau tidur teringat padamu, mau apapun teringat padamu, kekasih. Oh, pinter. Ku menangis perut. Menangisku karena rindu. Ku bersedih perut. Sedihku karena rindu. Aku rindu, rindu padamu. Kita kemutan gemien waktu kula cilik lho, Bu. Sing nembang sinten ya? Eh, sing nembang sinten? Evita Malah. Oh iya bener, kayaknya Evita Malah kowe zamane. Kula niku kayaknya sekolah-sekolah SMP kayaknya. Ya, zaman itu. Jadi ketika jatuh cinta itu selalu mengingat yang dicintai. Siapa yang dicintai? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Terus saya, Bu, sholawat itu dibaca dimanapun cocok, apalagi di pengajian. Tapi ada yang baca sholawat atau apa enggak, Mbak? Ada yang baca sholawat di sini apa, Mbak? Ada yang baca sholawat? Yang kori tadi baca sholawat enggak? Oh, berarti langsung hadroh ya. Hadroh ini yang baca sholawat. Mau pengajian baca sholawat bagus. Mau makan baca sholawat dulu bagus. Mau tidur baca sholawat dulu bagus. Sedang gerus kayak apa, bumbu, ibu-ibu gerus bumbu, paham betul gerus bumbu? Karena apa nih kene? Karena apa? Kayak bahasa Tegal kuwe mau nih gerus bumbu, bahasa kene ini Indramayu nih, bahasa Indramayu apa? Sama ngulek, eh ngulek, bener ngulek. Si lagi ngulek maca sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, pantes. Lagi masak kangkung, masak kangkung bahasa sininya apa? Yang dimasak, masak kangkung, bener? Bener ya, masak kangkung, Pak. Jenengan kan pinternya mung daharan toko. Sing masak apa? Ibu, ibu. Lagi masak kangkung loh, Bu. Nah, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kangkunge domongi, "Kangkung, kangkung, wis tak wacakna sholawat ya, arep dipangan kok, aja gawe ngantuk." Nah, jadi wis diwacani sholawat Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Jadi ciri-ciri orang yang cinta Rasul, sekali lagi. adalah sering mengingat Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, sering membaca sholawat. Lah, contoh-contoh, ngapunten, dalam keluarga, sekup keluarga, kalau ada seorang suami istri kan rasanya nang keluarga insya Allah kayak keluarga sakinah mawadah warahmah, nggih. Muga-muga termasuk kula kalih panjenengan, amin Allahumma amin ya rabbal. Oke, Pak, dalam sebuah hadis sahih riwayat Imam Muslim, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam pernah bersabda, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in." Tidaklah sempurna iman seseorang di antara kalian sehingga ia mencintaiku melebihi cintanya kepada anaknya, orang tuanya, wan nasi ajma'in, dan semua orang, semua manusia. Jadi seumpama, Pak, Bu, ana wong ya sayang cinta maring anake, maring wong tua, harus di bawahnya cinta Rasul. Jadi cinta Rasul itu di atasnya, Pak. Mulane umat Islam itu ketika mencintai urutannya wonten tiga, Bu. Bu, niki pinten, Bu? Hei, niki pinten? Ini berapa? Berapa, Pak? Ini? Oh, berarti masih awas ya, kayak TK maning ya. Satu, dua, tiga, empat ya. Oh, urutan cinta yang pertama cinta Allah. Cinta apa? Karena apa? Al-Quran menjelaskan, "Alladzina amanu asyaddu hubban lillah." Orang-orang yang beriman sangat cinta kepada Allah. Pertama cinta Allah ya, Pak, ya. Pertama cinta apa, Bu, Pak? Ingat, pertama cinta Allah. Yang kedua cinta Rasul Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Terus apa yang ketiga? Silakan cinta terhadap orang lain, dipersilahkan, termasuk seorang anak ya. Anak, anak, tengok ya, mas, mas ya, seorang anak ya. Seorang anak cinta maring wong tuane dewek, sayang maring wong tuane dewek, pantes napa mboten? Jawab. Pantes mboten? Jawab. Pantes, sebab anak pernah dirawat dening wong tua. Sebaliknya, ana wong tua cinta maring anake, sayang maring anake dewek, pantes napa mboten? Pantes bareng sebab anak pernah dirawat oleh orang tua. Terus malih suami istri ke suami istri, ingat, suami cinta terhadap istrine, pantes mboten? Pantes mboten? Sing ora pantes itu suami cinta terhadap istri orang lain. Kira-kira model kaya ana apa ora? Ana apa ora? Ndi wonge? Oh, desa Dadap lah. Kalau tidak desa Dadap, insya Allah wonge apik-apik kabeh, amin Allahumma amin. Sebaliknya, istri cinta terhadap suaminya sendiri, pantas mboten? Sing tegas, pantas mboten? Pantas. Yang tidak pantas adalah seorang istri cinta terhadap suami orang. Weh, kaya kue, oh, ngerti ngerti. Mulane cinta aja sembarangan, aja sakarepe dewek, cinta yang ana aturan, ngerti. Kowe ki ah, wah, ana wong nang. Ya, alhamdulillah ternyata lumayan ujungnya ya. Jadi cinta itu memang ada aturan-aturan. Ketika ada seorang suami cinta terhadap istrinya, masya Allah sering mengingatnya, walaupun sedang kerja dalam keadaan jauh. Sering mengingat, Ibu. Ya Allah, sering mengingat. Kadang kalau kumpul satu rumah sedang sayang-sayangnya, contoh seorang suami manggil kepada istrinya, biasanya teng riki panggilannya nopo? Maring istrinya dewek. Yayang. Eh, yayang. Yayang apa? Yayang beb? Yayang begiang. Eh, ya yayang bener ana sing isih nom-noman. Tapi kan ke Lesti karo Gilang lagi berantem. Bener apa ora sih? Ya, bener apa ora sih? Lesti karo Gilang lagi apa? Berantem, matanya pada jendul. Bisa nyong perlu? Nonton TikTok. Nonton TikTok, oh lagi berantem, berarti orang sayang-sayangan, berarti orang sayang bebek. Ya. Ketika ada seorang suami cinta terhadap istrinya benar-benar, ketika manggil pakainya panggilan tapi mesra. Contohnya biasanya manggil apa, Pak, maring ibune manggil apa? Pertama, ma, ma. Terus betul. Sawise ma apa maning? Eh? Ibu, ibu, saliyane ibu. Sepak, sepak apa itu? Ora laka rasane bahasa Tegale, sepak we laka rasane. Ya kowe. Berarti su istrine wis laka rasane. Ya, sepak. Ana sing pakainya Arab, umi. Selain umi, mami. Selain mami, ibu. Ya. Nah, ketika manggil beda loh, Bu. Yang lagi sayang-sayange sing lanang maring sing wadon, arep undangan beda. Bu, Bu, kakak kena kopi. Sayang mboten? Undangan mesra ya. Dia lagi seneng-senenge, tapi lagi jengkel arep manggil beda. Bu, kopi. Malah yang bilang sejen arep jengkel karo istri banting. Eh? Gawe dewek. Pak, kopi. Mana gawe dewek? Eh, kon gawe dewek dari kae, dari kon gawe dewek. Ya gawe dewek karo apa? Umumnya mbak biasa gawe kopi dewek. Terus kadang ya gawe kena bojo, malah bojo hari perintah ngono wis Pak, kayak kopine wis adem, di ombe dinum, ya wis tak minum. Nah. Mantap nomor hari kopi yakin. Ya, memang yang gawe kopi khusus untuk saya jangan terlalu manis. Jangan terlalu manis sebab saya sudah manis. Oh iya. Ya Allah. Sekarang sebaliknya seorang istri memanggil suaminya sendiri dengan panggilan pertama apa? Mas. Eh si muda kan? Mas. Apa? Mas. Mas, mas. Ah. Mas. Nah agak tuaan sedikit pindah dengan panggilan Pak Babe. Babe. Pak. Apa? Selain Pak, apa lagi? Biasanya apa Pak selain Pak? Ayah, bagus. Selain ayah, Papi, papi Cino. Papi ta Cina biasanya. Oh, anak maning Dedi, Dedi Jaya. Ya. Jadi banyak ketika memanggil itu banyak, tetapi ketika sedang cinta antara suami dengan istri, istri dengan suami, panggilannya mesra. Mas, mas, mas. Ya, tanya jawabnya senang kan? Iya dek, primen, ayo, yo, siapa takut? Kan suami istri, enak kan? Nah, terus nopo selanjutnya umat Islam berkewajiban untuk memuliakan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam Al-Quran surat Al-A'raf ayat 157. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. فالذين آمنوا به, maka orang-orang yang beriman dengannya, memuliakannya, menolongnya, mengikuti cahaya terang yang diturunkan kepadanya, yaitu Al-Qur'an. Bareng Al-Qur lagi Al-Qur. Kita wajib memuliakan Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Saya mau tanya Pak Bu, panjenengan pernah ingat terhadap orang yang ceramah yang pertama kali memperingati Maulid Nabi itu di mana? Tentunya bukan di Indramayu, tentu bukan di Indramayu di sini, bukan. Yang pertama kali memperingati Maulid di mana Pak? Teng pundi Pak? Teng pundi Bu? Yang boten saged jawab, boten saged dari kertos. Teng pundi? Ya, ada yang mengatakan pertama kali yang mengadakan acara peringatan Maulid Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Ada yang mengatakan pertama penguasa Ibril, namanya Mutofar Abu Sa'id Kuburi, ya, seorang raja, Bang, ketika merayakan sangat ramai sekali, ya, yang merayakan seorang raja penguasa Ibril ini. Kalau sekarang itu namanya negara Irak. Negara Irak ibu kotanya apa? Ibu kotanya Baghdad bareng Bah. Yang terkenal, Pak, presidennya dulu pada zaman perang dengan Amerika sing kumise kandel mene, arane Saddam, ditambah arane Saddam ya sih kan mutan ya, Pak, ya. Di zaman kemiyen lho, walaupun lagi perang berkecamuk ya, berkecamuk di bahasa nanti kayak lah lagi perang di dahsyat dahsyat perang, tetap sholat lima waktu tidak ketinggalan, ya. Jadi yang pertama kali memperingati Maulid adalah di daerah Irak dalam satu pendapat. Pendapat yang lain tidak. Yang benar mana? Wallahu a'lam bishawab. Sampailah ke Indonesia. Alhamdulillah. Untungnya, Pak, Bu, ulama-ulama yang dari Timur Tengah yang datang ke Indonesia adalah ulama-ulama ahli sunnah wal jamaah. Ketika datang ke Indonesia, pertama mengajarkan ketauhidan. Setelah itu kitab-kitab yang lain, termasuk di dalamnya adalah sejarah kehidupan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Coba bayangkan, Pak, seumpama ulama-ulama sing teka dari luar negeri ning Indonesia ulama-ulama Wahabi, waduh, langka sing arane, oh, apa miki muludan niku mboten enten, rajaban ya mboten enten, halal bihalal mboten enten, karena mereka mengharamkan. Katanya mengadakan peringatan Maulid hukumnya haram, bid'ah, bid'ah, bid'ah. Sampai ke Cilacap, sampai ke apa namanya, Purwokerto, di sini bid'ah, sampai Purwokerto bitengah, bitengah, bitengah. Sebab kalau di Purwokerto, Babu, Cilacap, ain, ain, di sini ain ya, di sana pakainya ngain. Kalau di Indramayu sini bid'ah, sampai ke Purwokerto, Cilacap bitengah. Ada ya, kacanya ada ya, bit di tengah itu bid'ah, haram, haram. Ya silahkanlah, itu kan ujar mereka, cari mereka, cari kita yang merayakan itu adalah terlebih dahulu meluruskan apa niat, niatnya diluruskan dulu. Wow, ingkang sampun kula terangaken ngoten. Terus apa? Ketika kita memperingati Maulid, rata-rata di Indonesia itu bertepatan dengan bulan Rabiul Awal yang biasa disebut dengan bulan apa, Bu? Mu bareng mu ya, dengan bulan Mulud. Masya Allah ya, tak melu takon, jawabannya sih jujur, Pak, Bu. Biasanya kalau di Tegal niku pertama datangnya bulan Maulid tanggal 1, tanggal 1 kosi tanggal 12 kue setiap ba'da maghrib kue ana acara pembacaan kitab Maulid Barzanji. Teng mriki wonten boten? Wonten boten? Alhamdulillah, hebat, hebat. Wonten boten? Wonten. Tak melu takon, jawabannya sing jujur. Ketika mengadakan pembacaan kitab Maulid di musola, di masjid ya, mulai tanggal 1 sampai tanggal 12 sing paling rame tanggal pinten? Jawab, jawab. 12. Alasannya akeh berkate, eh? Akeh apa nih? Bahasa Indramayu ini mau akeh apa nih? Berkat. Oh iya, kadang-kadang muni karena akeh berkate ya, hampir bener, hampir. Tapi yang paling benar menurut saya Kok kenapa yang paling rame adalah tanggal 12 Rabiul Awal? Disebabkan pada tanggal 12 Rabiul Awal bertepatan dengan tanggal lahirnya Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka umat Islam saking senenge memberikan sesuatu terhadap orang lain. Ya nang Tegal, Bu, wis silakan Tegal macam-macam, mari gawa rolasan. Ana sing nggone mentahan beras, kopi, endok, minyak. Ya. Ana sing gawane buah-buahan. Buah-buahan apa bae? Kayaknya kelaren je. Pisang, tadi ini pisang apa nih? Jeruk, tadi ini jeruk. Salak, tadi ini salak. Pokoknya sing enak-enak, ana anggur, buah pir, buah dokar, buah pir dimasukkan ke ember. Ya, semangka diberikan. Ada lagi yang paling komplit, Pak, Bu. Komplit. Sembakone ana, komplit, gula teh komplit, buah-buahannya komplit, ember gede, paling atas dan dhuwur dewek, kuwe ana sarung BHS. Hebat betul. Ya ora apa-apa, silakan. Ketika panjenengan memberikan sesuatu, ya silakan, akeh bagus, sing penting ikhlas. Sing penting, jawab, sing penting. Ya kowe be isin temen ngomong. Gawa 20 ember, sing penting. Bagus. Gawa 10 ember, sing penting. Gawa 5 ember, sing penting. Ora gawa, sing penting. Ora gawa ikhlas. Ora gawa, sing penting mangkat. Sing penting apa? Mangkat. Ora gawa balike. Gawa. Ya, utamakan keikhlasan. Nah, seumpama ana wong sing ora gawa apa-apa, ora masalah. Bisa jadi dua apa namanya, dua versi. Versi yang pertama bisa jadi simpan go gawa langka, sebab wong ora duwe, wong miskin, buru-buru panggonai wong liya, awake dewek kekurangan. Yang kedua bisa jadi wong sugih tapi pelit, bareng pel maning pel. Kira-kira nang Indramayu ana apa ora? Apa ora? Indramayu laka, ora ono. Bahasa Tegale laka, bahasa kene apa? Laka. Pada laka. Indramayu insya Allah laka. Allahumma. Indramayu di lawan siapa ya? Insya Allah laka lah, insya Allah. Ada cerita, Mbak Bu, ya. Ada orang kaya ya, orangnya loman, sering nainan, sering nainan ya, tapi sayang ya, sayangnya sing wadon ari naik wis sering grundel grundel grundel. Bahasa kene apa ya? Eh, grundel bahasa kene apa, Pak? Eh, mekel, mekel. Indramayu apa? Mekel. Saya ulang, ada orang kaya loman-loman, tapi sayang ketika memberikan terhadap orang lain mekel mekel ke orang ikhlas dulu ya, kurang ikhlas. Bahasa Indramayu apa ya? Menyong ngerti bahasa ini mikir bahasa Indramayu apa? Mekel, mengkel. Aduh ya, ini ngerti bahasa Indramayu apa? Mengkel ya. Ya mohon maaf loh ya, wong rumah tangga kan apa artinya, nasib-nasiban loh ya. Kadang suaminya orangnya loman, ikhlasan, eh ternyata nyata punya istri orangnya loman tapi mengkelan. Kira-kira model kaya kuwe ana apa ora? Apa ana maning jan maning, sing wadon wonge loman banget, ikhlasan, eh ternyata punya suami orangnya mengkelan. Model kaya kuwe ana apa ora? Di wonge laka laka laka, nakene laka, nakene laka. Ana maning jana maning, khusus wong Indramayu Desa Dadap ya, ringokna. Sing lanang loman ikhlasan, sing wadon loman ikhlasan. Lah, ini baru orang Desa Dadap, alhamdulillah. Ana maning ya, Bu, ana maning. Sing lanang ki wonge apa ya, menengan, meneng ini bahasa kene, bahasa anu kan orangnya pendiam. Bahasa kene apa pendiam? Yep. Eh? Yep. Apa? Ngidep, ngidep, idep. Oh, idep berarti wong sing lanang menengan ngono. Idep. Ya wis ngono. Sing lanang idep. Idep berarti menengan ya, pendiam. Eh, ternyata punya istri orangnya bawel, cerewet, rewet banget. Kira-kira model kayak apa ning Dadap ana apa? Wong endi? Ora, ora, ora. Yen nang Dadap, Bu. Bu. Yen ana wong wadon cerewet pantes ya, Bu, ya. Leres mboten, Bu? Yen ana wong wadon cerewet, Pak, pantes, Pak. Yen wong lanang cerewet ora pantes. Leres mboten? Yen ana wong wadon cerewet pantes, sebabe wong wadon cangkeme loro. Loro. Ada apa? Cangkeme loro. Masa suatu ketika ya, Pak, ini nggak kenal yen duwe wong wadon cerewet meneng bae, pengandane akeh, Pak, tenang ya. Wong wadon cerewet tapi kan eman ya, Bu, ya. Eman, cerewet tapi eman, bareng cerewet tapi eman, ora apa-apa, Pak. Deleng kudu wong lanang kalah, kudu ora wong lanang kalah ora, tapi ngalah, ngalah ya. Memang iya, kadang wong wadon ini lagi jengkel, lagi marah, kalau suami ngomong satu kecap, sing wadon 10 kecap. Kadang-kadang apa ya, sing lanang ngomong rong kecap, sing wadon 20 kecap. Kecap paham ora? 20 ucapan. Sing lanang ngomong rong kecap, sing wadon 20 kecap. Contohnya ngono, contohnya kayak gini. Sing lanang mikir, Pak, yen wong wadon lagi jengkel aja diperintah, delengna bae aja, delengna yen lagi jengkel. Mengko yen diperintah are ngomong dawa menang. Eh, sing lanang kelalen perintah maring bojo sing lagi jengkel, perintahe dua kata, "Bu, gawekna kopi, bunya manggil." Gawekna kopi kan dua kata. Gawekna, gawekna kopi, berapa kata? Dua kata kan ya. Karena posisinya, Pak, sedang marah terus, sing wadon jawab, contohnya ngono, "Bu, gawekna kopi." Langsung jawab ibu, "Apa, Pak? Gawe kopi? Kadang aku babune sampean, pembantune sampean ya, aku bojone sampean apa? Ketemune pada baik gedene sampean tak enak kok dadi wong lanang perintah tok, ora ngerti pegaweane wong wadon pirang-pirang. Esuk-esuk ngumbahi piring, ngumbahi pakaian, guru awan sakitik nyosoni bocah, guru sampean jaluk nusuk. Sampean tak enak kok dadi wong lanang perintah tok, wong lanang model apa?" Niki ngomongnya pira, Bu? Niki ngomongnya pira? Pira, Pak? Niki ngomongnya pira? Eh, aku gon mulang bae ora bisa, kelalen. Yang lagi jengkel arep ngomong runtungon persis kayak sepur liwat. Yang lagi jengkel arep ngomong rodot nemen persis kayak mercon rentengan. Beta wong wadon kana Amerika apa kudu, wong wadon kene kudu, wong wadon kene alhamdulillah ya. Ora, ora, Pak, wadon kene apik-apik kabeh, insya Allah. Masya Allah. Kemudian apa? Ketika Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam dikandung, yang mengandung siapa, Bu, Pak? Yang mengandung Nabi Muhammad sinten ibunya? Aminah binti Wahab. Lebih baik Sayyidati Aminah binti Wahab. Bapaknya siapa, ayahnya? Abdullah bin Abdul Muthalib ya. Kisahnya begini, dalam kitab Maulid Barzanji itu dijelaskan ngoten, wa utiyat ummuhu fil manami faqila laha innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil. Pinter ya. Pada suatu saat, suatu ketika. Aminah bermimpi. Dikatakan kepadanya isi mimpinya kados niki. Seperti ini isi mimpinya. Innaki qad hamalti bi sayyidil alamin wa khairil bariyah. Sesungguhnya atau sesungguhnya engkau telah mengandung junjungan semesta alam wa khairil bariyah, dan sebaik-baik makhluk. Itu dalam mimpi, Pak Bu. Ternyata beneran mimpi itu, ternyata beneran Ibu Aminah mengandung. Siapa yang dikandung? Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya mau tanya sama ibu-ibu, jawabannya jujur ya, Bu, ya. Bu, Bu, siap jujur? Waktu ngandung repot napa mboten? Jawab. Repot. Aku ora wani takon karo bapak-bapak, sebab sing ngandung ibu, bapak-bapak tang pintere gawe. Bapak-bapak pintere gawe. Ya gawe ta kerja sama lanang wadon no. Gawe gawe kerja sama ya kayak. Ya iya, gawe ta kerja sama. Bapak-bapak pinter apa? Pinter kasam, goretin apa kok gawe. Ya. Repot napa mboten, Bu? Repot kan? Kalau di Jawa, di Tegal khususnya, itu ada yang namanya istilah nyidam. Nyidam apa mboten? Nyidam paham mboten? Yen mambu makanan sing ora cocok pengennya muntah ya, Bu, ya. Terus mboten? Mambu gorengan muntah, mambu jangan muntah. Aneh, mambu keleke sing lanang wis ora muntah ngono lho. Ya, Pak, ya. Malah takon maning, kelek sijine, Pak. Ya. Oh, berarti nyidam kelek. Susah mboten? Susah. Terus kemudian ketika kandungan sudah mulai membesar, kalau Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam itu dilahirkan usia 9 bulan. Umumnya umat bayi dilahirkan secara normal 9-10 hari. Terus betul? Waktu kandungan wis gede, Bu, kira-kira umur 9 bulan. Wis wonge cilik, gering, kandungannya loro. Arane apa loro? Apa? Kembar. Berarti pada ya, Pak, ya, kayak ini Tegal. Kandungannya apa? Kembar. Wonge cilik, gering, kandungannya kembar. Ari mlaku kaya ki, Bu, gendeleng neng ngadep ngene ngono. Duge. Eka, eka, kaya kaya. Ari jago gampang. Giliran pananjat tretean. Aku mikir, Masya Allah, kayak abot deh ya. Terus digawa melumah. Melumah bahasa kene apa ya? Eh? Ngatang-ngatang. Ngaplang-ngaplang. Di bahasa Tegale apa? Ngaplang-ngaplang. Berarti kayak ngaplang-ngaplang. Bahasa kene apa, Indramayu? Ngaplang-ngaplang pada. Jenengan sing pernah dolan ning Tegal wingi, bener? Ngaplang-ngaplang. Eh? Berkakah. Orang maning. Berkakah. Kasar. Ngaplang, ngaplang. Digawa ngaplang-ngaplang, Masya Allah, kayak ketindihan tumpeng. Digawa miring, menurut aku mikir, ya digawa kemurep, munyeng dia. Repot napa mboten? Sing gawe aneh ki ana tradisi Jawa, ketika orang sedang mengandung kowe gawane gunting, Pak. Nang Indramayu kados iku mboten? Mlakune ngegak kaya guntinge ontalan tilontalan. Aja kok kaya kowe, Bu, ora kena. Ya. Sumpama, om, nyong wis terjadi sing gemien dulu pernah kaya kue. Oh, yang wis pernah kaya kue, sing wis ya wis, sing gorong ya mandek maning ya. Kudune ngoten, Pak, Bu, posisinya yang sedang mengandung terus mbok gunting, gawa gunting tujuannya gua apa sih? Tujuannya gua apa? Tujuannya gua apa? Eh, mau tumbal. Oke, ketika. sedang mengandung atau selain mengandung, kemudian lewat di tempat-tempat yang sekiranya bahaya, banyak makhluk halus, maka pakainya doa secara Islam. Ora gawani gunting ontal-antil ontal-antil, ora, nggone donga, Pak. Kowe bojone dituturi nggone donga ya. Bacaannya apa? Ya syukur yang bisa ayat kursi. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la naum lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dzal ladzi yashfa'u indahu illa bi idnih. Sak teruse. Anu om, ya nyong, nggo ayat kursi ora bisa. Boleh yang lain. Baca ta'awudz. A'udzu billahi minasyaiton. Paling cendek wae. A'udzu billahi minasyaiton nirrajim. Atau kemudian diteruskan dengan bacaan Falak An-Nas. Engko jine sing pan ganggu kowe langsung kabur. Ora nggo gunting ontal-antil ontal-antil petauran nemen yakin. Ontal-antil ontal-antil giliran udan kepleset di banyu jus repot, repot. Ya. Terus apa? Ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dilahirkan, lahirnya hari napa nggih? Temu Pak, lahirnya Kanjeng Nabi dinten napa? Senin. Oh, hadisnya pun nerangaken nggih, Senin. Lahirnya itu di hari Senin. Ning kitab Maulid Barzanji ngono. Wa barasa sallallahu alaihi wasallam wadi'an yadayhi 'alal ardi rafi'a ra'sahu ila sama'il mumiyan bidzalika raf'i ila sutatihi wa ula. Masyaallah ya. Wa barasa sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dilahirkan wadi'an yadaihi alal ardi, kedua tangannya diletakkan di atas bumi. Ini waktu Kanjeng Nabi lahir, kedua tangannya diletakkan di atas bumi. Terus siapa? Rafi'a ra'sahu ila sama'in, sambil mengangkat kepalanya ke langit yang tinggi. Mumiyan bidzalika raf'i ila sutatihi wa ula. Iku ngoten waktu Kanjeng Nabi lahir ya. Tetapi ketika ibu-ibu melahirkan ya macam-macam, Pak. Kalau zaman dulu rata-rata gampang ya, Bu, ya. Zaman Rita waktu lahiran gampang mboten, Bu? Gampang. Tapi zaman saiki ana sing lahiran kangelan, ana sing gampang. Yen ana wong arep lahiran kangelan, kemudian sampai periksa ke dokter atau ke bidan, bidan ngomong apa? Ini lebih baik disesar. Kalau zaman dulu wonten sesar apa mboten, Bu? Mboten enten iki. Anak posisi 12 ora sesar lho ya. Zaman gemien kue, Pak, yen ana wong pan lairan ning Kabupaten Tegal, terus bayine angel nemen ora lahir-lahir, iki kaya piye? Ndeleng nameno. Iki kok contoh. Ya. Wong sing pan lairan, terus apa? Kutange docole. Kutange paham? BH B BH-nya dilepas. Sambil dilepas, kemudian apa? Dasternya di ngisorna disembur, Pak. Disembur nanti orang pakainya daun sirih. Oh, dukun bayi langsung daun sirih dikunyah, kunyah hanya kunyah hanya kunyah hanya hanya terus bareng wis lembut donga simsalabimba kedabrak coba jabu bayi metu. Gigire langsung didamon, disembur. Bareng disembur ora lahir-lahir, Pak, ngunyah lagi ya, daun sirih dimasukkan ke mulut kayak tambah apa sih, ngabang apa sih, oh ngerti apa gambir ini gambir betul, Bu, dimasukkan ke mulut ya sama daun sirih dikunyah sampai lembut, kunyah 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 terus doa simsalabimba kedabrak coba jabu bayi ini metu. Setelah disembur dua kali bayi ini metu. Gampang betul, Bu? Gampang betul? Ah, zaman kemien lo ya. Zaman saat ini kita mboten, masya Allah. Kalau repotnya harus sesar. Tak cerita, Pak, Bu. Ada suami ketika istri mau melahirkan, Bu. Kuwe nemani terus sampai ke rumah sakit, kuwe dibaktiri terus, Pak. Bahkan ketika istri ngeden, ngeden paham ora? Ngeden paham ora? Wong lahiran kan ngeden, sing lanang rewangi ngeden lho, Bu. Contohnya kayak contohnya, dia nang rumah sakit lahirane. Wah, sing wadon cekelan tangan sing lanang kenceng nemen. Oh, ayo ki yo. Ya, wis sing lanang batiri terus, Pak. Saking melase, saking emane, sing wadon pan lahiran dibatiri terus. Barang sing wadon ngeden cek tangane. Ah! Otot loro metu kabeh. Sing lanang rewangi ngeden. Ah! Sing wadon ngeden maning. Ah! Sing lanang rewangi maning. Ah! Sing wadon ngeden ngetokna bayi, sing lanang ngeden metune entut. Nah, saking seneng ya ketika lahiran, masya Allah. Bu, Bu, waktu lahiran repot apa mboten, Bu? Repot mboten? Larang mboten? Jujur bae ora apa-apa, larang mboten? Ya larang, taruhane nyawa kok ndarani ora. Iki, Pak, jenengan ora rasane lahiran, banyak ya ora. Kayak wong wadon sing pernah ngrasakna lahiran sakitnya kaya ngapa, taruhane nyawa. Ya, kalau ada seorang perempuan meninggal dunia dalam keadaan melahirkan, matinya apa? Mati syahid akhirat, Bu, pahalane kathah. Mulane ibu-ibu aja wedi lahiran. Krungu apa ora? Woi, krungu apa ora? Aja wedi lahiran. Yen sing lanang njaluk langsung nyah. Apa? Yen sing lanang njaluk langsung nyah. Ya tanggo bengi njaluk kabeh. Ora apa-apa, nglayani sing lanang aja mesti mati. Mati urusane Gusti Allah. Ngoten, Mas, Allah niku tinggal lahiran. Ya. Mulane mohon maaf para bapak, para ibu. Ke sing rawat kak melu takon, dia melu takon. Kerawat anak, iki kerawat anak. Sing paling repot wong wadon apa wong lanang? Jawab. Jawab. Merawat anak sing paling repot wong wadon apa wong lanang? Jawab. Wong wadon, Pak. Seorang perempuan bagus jenengan butuh nyong butuh maning kiye potongan apa kue. Ya, ada tiga hal yang seorang suami tidak akan mungkin bisa mengerjakan seperti halnya seorang istri. Pertama apa? Mengandung. Ya, yang kedua melahirkan. Yang ketiga menyusui. Ini tiga hal ini yang seorang suami tidak akan mungkin bisa. Ya, Bu, ya. Mulane kan nasi dari ya kayak ini pernah ngembang ngomong apa ya? Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Terus apa? Mari balik, mari balik. Ibu, kaulah wanita yang mulia, derajatmu tiga tingkat dibanding ayah. Terus ini orang bisa kewonnya udah penyanyi. Jadi ada tiga tingkat yang seorang suami tidak akan mungkin bisa mengerjakan, hanya seorang istri, Pak. Mulane waktu nyusoni repot boten, Bu, waktu nyusoni? Waktu nyusoni bayi repot boten? Ya repot, masya Allah, Pak, Pak. Oh, lagi nyusoni di lampu ya, punya lagi tangi, lagi turu lali-lali, bayinya nangis langsung nyah. Mari, wong lanang ora nyusoni, Pak. Walaupun dari susu, wong lanang ora bisa nyusoni, Pak. Susune wong lanang ora bisa metu banyu. Giliran metu banyu keringet, keringet rasanya apa? Keringet rasanya apa? Oh, berarti wis rasa. Ya, ayo. Hadroh, hadroh, mulai. Pejine tinggo, pejine tinggo sampean. Mulai hadroh, aku tak ngopi. Lagu durasinya yang paling pendek. Allahumma sholli Bagus, durasinya pendek. Nah, selanjutnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam adalah untuk contoh kita bersama sebagai umatnya. Kita harus meniru apa yang telah dikerjakan oleh Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Dalam Al-Quran surat Al-Ahzab ayat 21. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dzakarallaha katsira. Laqad kana lakum fi Rasulillah, sungguh telah ada pada diri Rasulullah itu suri tauladan yang baik bagimu. Liman kana yarjullaha, bagi orang yang mengharap rahmat Allah, ya, wal yaumal akhir, dan kedatangan hari kiamat, wa dzakarallaha katsira, dan dia banyak mengingat Allah. Artinya begini para bapak para ibu, ya, ini dalil menunjukkan bahwa kita umat Islam itu harus meniru Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Pertama, dalam semua ucapan. Yang kedua, perbuatan. Yang ketiga, sepak terjangnya. Ya, termasuk di dalamnya itu kalau dalam kitab tafsir Ibnu Katsir, termasuk ketika perang Ahzab. Ini kan surat Al-Ahzab, perangnya perang Ahzab, meniru Rasul tentang kesabaran. Terus nopo? Keteguhan hati. Terus ke apa namanya, yang lain-lain lah, banyak yang perlu ditiru, ya, termasuk di dalamnya apa yang telah dicontohkan oleh Rasul, contohnya gerakan-gerakan sholat 5 waktu maupun sholat sunnah. Contoh begini Pak Bu, gerakan-gerakan yang diajarkan oleh Rasul di dalam melaksanakan sholat, bagaimana cara mengangkat kedua tangan ketika takbiratul ihram, bagaimana cara bersedekap. Bagaimana cara rukuk, bagaimana cara bangkit dari rukuk i'tidal, bagaimana cara sujud, bagaimana cara duduk di antara dua sujud, bagaimana cara tahiyat awal dan tahiyat akhir, bagaimana cara nengok salam pertama dan juga salam kedua, semuanya meniru kepada Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Termasuk mampu ketika berwudu, ketika bertayamum, meniru Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi. Termasuk ngoten, Pak, ketika kencing. Kencing bahasa kene apa? Bahasa kene ngoyo. Ngoyo bahasa Tegale ngoyo loh, Pak. Bahasa kene apa? Ngoyo. Ana sing bahasa Mandan alus pipis. Apa? Ini bahasa Tegal apa? Pipis. Bahasa kasar ini Tegal nguyuh, bahasa Indramayune nguyuh. Pada ya, pada. Oke, Pak, Rasul ini mencontohkan ketika kencing ya, teman-teman, wong lanang kalau kencing itu dianjurkan sambil jongkok. Sambil apa? Jongkok. Kalau seandainya ada seorang lelaki atau perempuan ketika kencing dalam keadaan berdiri, tak melu takon, ana wong sing ari nguyuh karo ngadeg wonten apa mboten? Jawab, jawab. Sing ari nguyuh karo ngadeg wong lanang apa wong wadon? Wong wadon apa wong lanang? Jawab, Bu. Bu, sing ari nguyuh karo ngadeg wong lanang apa wong wadon? Wong lanang. Pak, jenengan jawab, sing sering ari nguyuh karo ngadeg wong lanang apa wong wadon? Jawab. Wadon. Wadon. Ning kana ngomong lanang, wong lanang ngomong wadon. Oh, berarti ngadeg bareng. Nggih, Pak, sing akeh wong lanang, Pak. Nyong ya wong lanang. Jadi wong wadon ari nguyuh karo ngadeg kangenan, were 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 were. Ya kangenan. Nggih, carane ngono lho, Pak, dianjurkan oleh Rasul ketika kencing ngadep mene. Kita contohna ya. Jongkoknya jongkok kayak kiye. Kaki kanan berdiri lurus, kaki kiri didudukin. Eh, dudukin bahasa kene apa? Eh, dudukin bahasa kene apa? Jagongi. Bahasa Tegalnya dijagongi. Kaki kiri dijagongi, terus kaki kanan berdiri lurus. Terus ketika kencing dianjurkan sambil dehem, Pak. Terus yen wong lanang dianjurkan diluruti, Pak, diluruti ngati-hati, bukan pedot ya, diluruti itu dianjurkan. Tapi seandainya ada orang kencing sambil berdiri, hukumnya gimana, Om? Makruh. Apa? Makruh. Tetapi seandainya memang barang panjagong isinya kotoran, pipisnya nih sampah, kencingnya di pinggir sampah, ya otomatis sambil berdiri, tidak apa-apa. Ya, tetapi lebih baiknya kalau di tempat yang bersih, apalagi di WC, di toilet, jongkok itu lebih baik. Lebih baik itu, Pak. Umatnya Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam nanti ketika meninggal dunia di alam kubur kebanyakan disiksa gara-gara percikan air kencing. Emut-emut, Pak, Bu. Kita diremehna loh kadang karo umatnya Nabi Muhammad. Ya, umatnya Nabi Muhammad, saya ulang, umatnya Nabi Muhammad di alam kubur kebanyakan disiksa gara-gara air kencing. Wong sing ari nguyuh ora tau cek. Bareng cek. Kira-kira model kaya apa, ana apa ora? Akeh. Oh, ayo. Cewek banget ya hati loh, deleng remeh kan, kelihatannya remeh, oh ya, remeh, oh ya. Tapi umatnya Nabi Muhammad nanti ketika meninggal di alam kubur kebanyakan disiksa gara-gara air kencing. Hati-hati, temut-temut, Bu, ya, temut-temut nggih. Oli-oli ngaji salah satunya ketika kencing harus dibersihkan. Seumpama tidak ada air, boleh بثلاثة أحجار, dengan tiga batu. Batunya sing lempengan ya, khusus khusus wong lanang dingin ya, Bu, ya. Ya, Pak, pertama ketika pan pipis langka banyu. Laka banyu ke njukut lempengan telu watu, sawise kowe syukur karo jongkok. Nah, waktu ya ketika wis tuntas kene, ambil batu satu, dikerutna kayak, Pak. Set. Hati-hati, oh, bukan ledes. Wah, satu lagi. Set. Tiga kali. Ketika tiga kali batu ini sudah tidak keluar lagi, cukup, Pak, cukup. Tapi yang paling terbaik ketika istinja adalah pertama pakai batu, yang kedua pakai air. Kalau seandainya airnya tidak ada, bolehlah pakai batu. Saliyane watu oleh, ya oleh. Jadi wong wadon ora nggo watu, Bu. Ngerti ora? Yen wong wadon ora nggo watu, nggo watu bahaya. Oh, manji ora metu maning. Yen wong wadon boleh pakai tisu, wong lanangnya boleh pakai tisu selain batu, boleh tisu. Kayak kula niku nggih, yen ajeng syuting teng Jakarta, Bu, di acara TV, biasanya kan dipersiapkan hotel. Ya. Setelah masuk ke hotel sekeluarga kula, itu di hotel-hotel, we jarang ana kolam. Anane apa? Pertama air yang mancur, pancuran, yang kedua tisu. Niku katanya ngoten. Pakainya apa niku? Tisu. Jadi bisa nggo tisu ora apa-apa, wong lanang boleh pakai tisu, tisu yang kering loh, bukan tisu basah. Kira aja wani-wani nggo tisu aja, Pak, bukan kelalen, Bu. Aja nggo tisu aja ya, aja yang tisu aja bahaya, boleh basah. Bukan kelalen kalau bersih men lho yo men. Pesing kabeh mongko. Ndak boleh. Yen wong lanang oli nggo klaras gedang, Pak. Klaras gedang paham ora, Pak? Klaras gedang paham ora? Tapi klaras berarti kan godhong sing wis mati ya. Nah, nggo klaras gedang sih oleh. Tapi sadurunge nggo kusut dileng disit ana kalajengkinge apa ora. Yen ana kalajengkinge langsung direwakna terus diantuk. Wah, bahaya. Jendul, Pak. Barang jendul si wadon bingung, oh, Pak, bisa ditambah gede sih, Pak. Ah, tantup ning apa iki? Kalajengking. Ya wis, Pak, tantup terus bae, Pak, udah gede. Ala-ala ya kuwe ya. Ya, pakainya apa Miki? Nah, boleh seperti itu pakainya. Apa Miki? Klaras gedang. Paham nggih klaras gedang nggih? Klaras gedang boleh dah. Sebab ngapunten lho, ana wong sing arep nguyuh karo ngadeg ora cewek pakai nemen. Aku sering weruh. Saya ketika bertemu dengan Gus Baha, saya bertemu dengan Gus Baha itu tiga kali, Pak. Gus Baha paham ya? Gus Baha ya? Ketika saya pulang dari Rembang, ya, kemudian ada orang pakai mobil menepi, menepi bahasa kayaknya apa, Pak? Minggir. Ya, barang minggir, aku delokna kadohan, Pak. Ana wong lanang supir metu sing mobilan, jebule mau nguyuh tok, bane dhewek duyuhi cu. Wis kaya wedok ora cewek ora apa, langsung danjing maning. Masya Allah, bajur kayak kok. Bane dhewek kok duyuhi jeblok dah. Ya kan bahaya ya. Kan ana sih wong lanang model kaya kowe. Ya, ana maning wong lanang lagi ngarit. Ngarit paham ora? Ngarit paham ora? Gua apa ngarit gua apa? Wedhus. Luru ramban, paham ora ramban? Ramban. Ana wong luru ramban, bab wong lanang nggone kathok tomprang semene. Barang kaya ku ari nguyuh karo ngadeg. Nguyuhe kowe ning peleman duyuhi lingak cur. Barang sudah patabitna kaya ketok, Pak. Ganjing maning, Masya Allah. Model kaya kowe ana apa ora? Woi, model kaya kowe ana apa ora? Ah, oke. Lu ngomong kok. Kayak model pertama coba tapitna, ana maning kayak nyong weruh. Ana wong lanang nguyuh cur. Niki kan coba tapitna. Iki cara sing nomor loro sing jadi selentik. Astagfirullahaladzim. Wong lanang model apa kayak kowe? Masya Allah. Untung nih desa Dadap Indramayu wong lanang kaya kowe laka ya, Pak ya. Laka, alhamdulillah. Monggo, Mas, mulai satu kali lagi.